Oh, panus maning jajaran iki aku ngadep kaca iki piye? Aku ngadep kaca gedhe-gedhe banget piye? Kok ana wong padha karo aku? Aja bengok-bengok mripeni wong turu Baladewa. Oh, edian. Iki suarane ora pangling iki. Iki suarane Bagong iki. Aja ngawur, iki Prabu Baladewa. Wah, setan ora. Ah, iki Bagong iki, Prabu Baladewa. Kowe sik ngembal kuwi nggawa apa nggo genter tuwa banget. Baladewa rupek mlinjo cengelmu kuwi. Iki Kiai Nenggala, iki pamunaing Satu Sekti, tamake Gunung Jugluk Segara Asat. Ah, iki Kiai Bendho ayo. Iki le nyilenane Bagul Tegan. Kowe apa aku sing tekane mati tenang mati mati. Iya, iya. Setan iki. Lho, Kresna kok ngrungokake aku setan iki? Pun tantang iki kadangmu reda. Kok Prabu kula nyuwun mapunten. Paripaksa kula misahan panjenengan. Manungsa tatanan manungsa jajaran ngatasi derajate acepre kok ngembali marang panguwasane untuk Mandura Prabu Baladewa. Aku ora trimake perkara iki. Aku ora trimake perkara iki. Lah kok si Adi malah tumuju ning kene apa wis lakon silep pageblok itu momo negara ing Ndorowati. Setyaki wonten timbalan Mandura inggih. Kok Prabu paring dawuh mekaten sababipun Yai Prabu mau ndak nganti lamun Kakang Prapta ning negara Kamarta. Nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada wigatine iki naryo nambak renganing Projing Ndorowati. Lah kok saiki malah teka nang kene iki apa Ndorowati wis sirep tumuli si Adi methuk pun Kakang Kundul marang Mandura. Lho. Kula nyuwun mapunten, kula nika nembe dugi. Kudune kowe ngerti, Kresna baru tiba. Saka negara Ndorowati. Mengkono to Yai? Inggih, Koko Prabu. Mekaten cariyosipun. Dalah. Wah, setan mbok kuwi menungso kon salense kuwi. Kuwi kon salense kuwi. Derajate